Sihu falatas kumu, sekarang sudah datang waktunya kamu akan siroe opoe gak enek kolesterol asam aurat darah muncrat nggih mboten won mboten wonten wis salah lahu fiha faqiatu walau fiha ma ya daud pengen opoe langsung ketekan nama loro analakum antasyibu wala tahromu WKB saiki datang waktunya wenom terus ora bakal tuwe umure 33 tahun kabeh ning swarga Allahumma amin mugo kabeh mlebu swarga Mbah nggih atur jenengane mboten enten Mbah swarga niku sepuh jenengan mboten enten jenengan benjing nang swarga kincling Mbah niki pangling kabeh munjin-munjin iki nah ngoten nggih Masya Allah, gitu. Wis pokok ngoten. Jadi kula kali panjenengan, gitu bersyukur tidak teknik Gusti Allah umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi balik tengene Syaikh Ibrahim bin Adam. Lah, Syaikh Ibrahim bin Adam itu paling jauh ngeten. Tengene kita tampil waktu. Man asbaha, nek cara kiye biyen maknane man utawi sapane wong ku asbaha manjing esuk sapa man. Nek kula maknane sapa-sapa sing diwehi umur karo Gusti Allah lazimah syukru arbaati asya. Monggo wajib ing wong kuwi apa sing wajib syukru arbaati asya. Matur suwuni patang perkara. Kapan kula kalih panjenengan melek mak biar subuh nika wajib matur suwun ning Allah ing atase sekawan perkawis siji. Yasqurullaha ta'ala ala alla yaj'alahu minadh-dhallina wa ay yaj'alahu minal mu'minina muhtadin siji. Matur suwun ning Allah ora didadek ning wong sesat. Alhamdulillah kula kalih panjenengan mboten sesat. Wong sesat niku sing pripun kok Mbah ngeten lho Mbah nggih. Wayahe salat ora salat niku se. Wayahe poso ora poso niku se. Paham nggih? Kudune rukun karo padha islame kok ora gelem rukun niku se. Sesat niku artine salah jalan niku lho. Nggih to? Heeh. Enek dulure ning Palestina dibom karo-karoan menenge blas ora gelem ndongakne ya rada sesat. Rodok tapi lah pripun niki nek cara Mbah Kiye Termas tak omongi kowe iki ansor-ansor iki rumono ya to cara Mbah Kiye Termas Mbah Kiye Mahrus Termas niku nek Palestina sedang membara beliau tirakat doa khusus yang dibaca doa-doa peperangan doa-doa pertempuran nek cara hadis enek donga pertempuran sindek ya malika yaumiddin iya karena budu wa iya nek kanjeng nabi nek perang tatah mau donga nek ya malika yaumiddin iya karena budu wa iya karena sangi nek terus e semua para ulama doa itu iku nek diwaca tirose tirose sampean dikeroyok wong ngarepno sampean mbok getak langsung mandek koyo patung plus ngompol ngompol lho nggih, masih kula niki nggih, dikeruwoyo wong sak kene mbane, wani lho. Wani mlayune to. Selalah Muhammad. Ayo maju kabeh, wani. Wani. Wani mlayu. Ya malika yaumiddin ya kana budu wa iya. Kana sain. Pripun kula ali panjenengan tuh Allahumma shalli ala Islam wal muslimin, ayyidil Islam wal muslimin, aizzal Islam wal khusus ikhwanan al-muslimin fi filastin wa fi gaza wa fi surya unsurhum ala a'daihim wa dammir a'da'u tadmira bihaqi bismillahirrahmanirrahim alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil tarmihim ini diwaca ping 11 tarmihim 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 ping 11 bi hijaratim min sijil faja'alahum ka'asfim insyaallah tetep urip donga kula kali panjenengan sedaya. Mbok ning kono wujud apa urusane Gusti Allah. Besok ning akhirat ora kesalahan. Wis nyumbang ora mararana wis ra mungkin. Nggih to? Ya donga ora. Lah iki ruwet iki. Enek malah mbok arane rena-rena.
Neng kono anak harokatul mukawama singkatane Hamas. Bu arane teroris. Jadi sampe ini lo tanganamu